Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Ngarso para keluarga besar Ki Haji Ahmad Dalhar, wonten Mbah Ali, wonten ganten lah. Jelas apa nek niru dadi putu sing sopan niru kula. Kula niku terkenal angel diundang gara-gara dipaksa Mbah Jamil akhire rawuh. Iki jadi contoh yang baik lah, putu sing nurut. Iki untuk barokah nurut. Nah, barokah nu pindah mencekap, dadi nek ping pindho kakean malah mboten. Kula wau jagongan istifadah kalian Ki Halwani sambil mendengarkan Mbah Ali, kula nak undang Mbah Mbah Nadir, kula nak undang Mbah mun. Terus kula nak nimbali Mbah Jamil buyut, nimbali Mbah Nadir ku Mbah. Niku cerita tarekat-tarekat teng Indonesia. Di Indonesia niku kathah tarekat ingkang riyin niku wonten masalah. Tapi nggih boten tarekat tok, fikih nggih banyak masalah, tasawuf nggih banyak masalah karena nggih pun sunnatullah lah. Kemudian ada keresahan niku, wau Ki Halwani cerita, kula nggih sering diceritani Mbah Mun, Ki Nawawi, Ki Mas Tohan, sowan Ki Muslim. Walhasil terus istikharah. Hasil istikharah niku banyak kiai diimami Mbah Bedowi Lasem teng Ka'bah. Akhirnya Mbah Bedowi niku mbahipun Mbah Nadir, ning Nadir binti Abdul Hamid bin Bedowi niku pertama jadi ketua tarekat napa? Muktabar. Mbah Bedowi ini juga sing dados mertuanipun Ki Haji Maimun Zubair guru kula. Ada putra Gus Ubab, Gus Najih wonten ing Tihah teng Cirebon. Terus kula cerita tarekat niku memang harus dikawal. Riyen niku kula cerita riyen. Tarekat Syadziliyah niku sing ngawal secara ilmu niku kitab Hikam. Karanganipun Ibnu Athaillah As-Sakandari, muridnya Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi muridipun Abdul Hasan napa? Asyadzili. Wonten sing ngawal secara aurat. Aurat itu perilaku fisik, maca napa, maca napa. Wonten sing ngawal secara ilmiah. Nah, sing secara ilmiah di kitab Hikam niku. Kitab Hikam niku kiai-kiai Jawa nggih mulai buyut-buyut te Mbah Nadir, buyut-buyute Gus Ali mriki niku. Ana wong desa salat rubuh gedang wis pokoke sah. Poso ngawur-ngawur sithik ya sah. Wis pokoke kabeh sah. Mergi pun bulet. Bandingane ra salat, dadi ribet, tapi dibanding bandingane ra salat. Mergi keyakinane Abdul Hasan Asy-Syadzili niku riyen kathah kiai tasawuf, terus lambine elek, terus ketune elek. Tetep ngaramno njaluk, tapi lisanul hal iku koyok pantes dikai. Abdul Hasan Asy-Syadzili niku madhabe mboten, bajunya bagus, kendaraannya bagus, pendereke kathah. Alasane ben kiai ora ketok melas. Jadi sing ditiru Mbah Hamid, Mbah Hamid nggih ganteng nggih macak. Mbah Jamil nggih pun mewah, nggih pun wis pokoke super. Niku wonten sanate, dadi wong gaya iku ana sanate. Cuma nak wis raine rapati ayu terus gaya ku ya aneh. Dadi lah kok Mbah Hamid itu ganteng, dadi nak gaya nggih pantes. Sing ribet iku orang ganteng gaya niku ribet. Tapi kalau cerita, dados wong gaya niku ana sanate. Masyhur Abdul Hasan Asy-Syadzili ketika ditanya, "Anda mursyid tarekat besar, kenapa macak gaya?" Dari alasannya, aku di santri akeh. Ben lisanul halku gak ketok njaluk. Ya sampean di kiai terus rokoke iku murah, terus melas ngono kan. Nah, cara Mbah Khalil Rembang iku goblok-gobloke kiai iku sing rokok murah. Akhirnya tamune nggawa rokok iku. Niki sekaligus ijazah itu. Jadi kiai ku wajib rokok Dji Sam Soe. Ben kok sing sowan yo nggawa Dji Sam Soe. Nah, kiai rokoke murah, akhirnya sing sowan yo nggawa. Sami ana kiai kok nyekel dhuwit 5000, sing sowan ya salam templeke 5000. Di kiai yo kudu diperhitungan nonton kira-kira. Nah, anak kiai kok amen sarongan gajah duduk, sing sowan ya akhirnya nggawa gajah duduk. Bareng gawe kiai ini BHS-an terus sing sowan bingung. Piye? Larang. Sing ribet nak kiai ini HP-nan terus sing larang iki, wah ya ribet iku. Nah, ini kalau cerita. Jadi termasuk pembaharu madhab di Thoriqoh itu Abul Hasan Asy-Syadzili. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana, sebetulnya secara usul fikih itu dulu pertama yang begitu itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Gurunya Imam Syafi'i. Dulu Imam Syafi'i itu pernah pengagum orang miskin. Kalau melarat itu kok kepenak, ora kakean hisab. Malaikat ngadepi wong melarat gitu bingung, begitu hisab apa ora duwe. Kan ribet. Padahal malaikat itu seneng ana korbane, wis ngisap ora entuk ya ora enak. Dadi tapi ngisap wong melarat itu apa ora duwe. Ya kan akhirnya iku ape mlebokno neraka iku, padahal ini tugasnya nyekeli tiyang, itu kan yo ribet. Enak ngisap wong sugih kan seneng ya. Tapi semenjak faktanya orang-orang miskin itu dibantu. Niku Imam Syafi'i zaman melarat niku dibiayai Imam Malik. Nanti kalau hitung hampir 60 juta yang baik ini. Itu Imam Syafi'i mulai mikir, Imam Malik kok sugih, amen ngekei duit aku beloki melarat, ora tau ngekei duit, kritik kiai sugih tunggang ngekei duit. Mulai mikir. Setelah itu dibiayai Imam Malik ke Irak. Riyen murid itu radi mlete. Radi mlete niku gurune jenengan sinten malih orang yang saya ambil ilmunya, karena ilmunya jenengan wis entek. Dari Imam Malik ya sing alim kaya aku iku Abu Hanifah, tapi wong wis mati, wis kapundhut. Muridnya ono jenenge Muhammad bin Hasan. Sesuk tak biayai ke ngaji nang kono. Datang ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku nak ngitung dhuwit niku teng meja. Wonten mas lantaan, wonten perak, wonten dhuwit. Cara niki ratusan juta kok meja. Dari Imam Syafi'i, aku gedeng wong sugih kono kiai malah nak ngitung dhuwit ning meja. Akhirnya Imam Syafi'i diprotes. Apa kamu ndak setuju seperti ini? Dia boten, Kiai, kok kedonyan. Ya wis, dhuwit iki tak kekno wong fasik, dienggo demenan, dienggo judi. Ampun, ampun. Teng jenengan mawon mungkin dienggo ngaji. Lah ya berarti wong soleh oleh sugih. Angsal, angsal, monggo-monggo. Semenjak itu Imam Syafi'i keterusan terus dia fatwa wong Islam kelar tuku Alphard kok tuku Carry tua itu haram. Wong Islam kuat gawe omah apik kok gawe omah elek. Haram. Dadi kok Gus Ali kok omah elek iki dosa bali. Kudu apik. Lah nek kula omah apik nggih haram, ngutang-utang kira-kira. Terus sampean ora usah niru, kok nak niru nganti utang-utang malah. Mergo wow, wonten al-Islam ya'lu wala yu'la. Semenjak niku terus Imam Syafi'i fatwane niku berubah drastis. Sangka pengagum kemiskinan ngantos mengkritik. Terus niki cerita-cerita ijtihad. Terus dimulai termasuk oleh Abul Hasan apa? Asy'ari. Iku termasuk mursyid sing mewah. Terus sampean nak roh kiai mewah niku ana ilmune. Ana ilmune. Pergi mboten angsal tasallutul zalim ala soleh. Kulo sering matur tentang Gus Yasin. Kulo termasuk mati-matian yen bela Gus Yasin jadi wakil gubernur. Mboten mati-matian kepengin di konco wakil gubernur ben keren, mboten. Tapi ini ngurangi dosa lah. Sampai nak roh wong-wong sing ra salat, mulyane koyo ngono. Duwe pabrik, sugih, wong Islam anak buahe, sing tahajud iku buruh, sing ora tau salat majikan. Berarti ono syaukatu zalim ala soleh, sing zalim nguasai tiyang napa? Soleh. Teng pabrik-pabrik sing duwe kadang ya ora salat. Mimpin wong sing salat, kadang tahajud barang, sing duha buruh, sing ora duha majikan. Nek diterus-terusno suwe-suwe kan wong mamang mbek duha. Piye itu nasibe duha ya. Tapi baru kae Mbah Mun kersakno Gus Yasin wakil gubernur itu kan majikane iku jek di bawah Gus Yasin. Artinya wong sing ra salat-salat iku secara struktural kenegaraan di bawah wong sing salat. Yen nek ditakoki Pangeran, kowe rido Indonesia dipimpin wong ra salat? Pak Jokowi salat, Gusti, Ma'ruf Amin nggih salat, malah kiai. Jadi ini urusan fikih. Jadi kita harus mengawal Indonesia itu juga secara fikih. Kowe wani ditakoki Pangeran, sing mimpin wong soleh-soleh wong ora salat, sampean wani? Cek mimpin secara kenegaraan maupun secara materi. Nah, hal-hal seperti ini tuh yang ngawal kita sebagai ahlul ilmi. Nah, riyen niku. Rata-rata nabi ku nggih bojone ayu, ora kok perkara gaya-gayanan. Kowe rido wong ayu untuk wong ra saleh ku ya rada ribet, misale ditakoki ngono kuwi. Saya kalau malah seneng rawati saya, kesane cepet. Kalau nak dungo mandi, jadi kalau ini sungkan di rumah buyut-buyut ini kalah tua. Terus kalau terusaken, kalau ada kitab kata tentang madhab Syadzili, kita madhab Qadiri. Wau pun Ki Halwani Qadiriyah. Kalau ada banyaklah kitab Nahdlul Qadiriyah. Mulai dikarang tiang sing tenanan thoriqoh sampai dikarang tiang sing ora pati thoriqoh. Karena karangan itu benten kalian pengamal. Kalau pengamal itu kan milih satu jalur. Kalau karangan itu enggak, meskipun enggak cocok, ya mau enggak mau secara ilmiah harus ngaku. Misalnya pun kalau beri sekian contoh. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu dua nabi yang segenerasi. Itu Nabi Yahya itu senengannya kancanan soleh-soleh. Takoi, "Kenapa kamu kancanan wong soleh?" Ya jawabnya kayak, ya kancanan soleh ku kepenak ben ketularan soleh. Nabi Isa boten, senengane bina tiang-tiang sing ora jelas-jelas. Jika ditanya, "لماذا؟" أنا طبيب أداوي المرضى. Jenenge nabi, kiai iku dokter, ning dinggon dokter nambani wong napa? Loro. Sehingga kita meskipun milih salah satu manhaj, itu kita tetap ngakoni madhab yang lain. Kalau gak ada kitab Sayyid Abdul Hajjaj itu kuat, termasuk kitab Qutbiyah beliau, namanya Tasbidul Fuad. Sayyid Abdul Haddad itu masyhur kalau ada tamu ditakoi. "Dong, kiaimu tau nangis nak mulang?" "Mboten nate." "Lereni ngaji wong ra iso nangis, atine atos." Wong ora iso nangis berarti atine nopo? Tapi Abul Hasan Asyadzili walian, angger takok, "Kiaimu iso guyu?" "Mboten saged." "Mareni ngaji wong kok ora iso syukur." Dadi nek ana kiai ora iso guyu, kowe aja ngaji wong iku. Berarti kiai ora iso napa? Syukur. Tapi nek ana kiai ora iso nangis, yo mareni ngaji wong iku. Berarti atos atine, wong nangis kok ora iso. Nah, sampai ini ya sudah Syadziliyah, sudah Haddadiyah, guyu yo iso, nangis yo iso. Cuma ini masalahnya kan masalah kredit, bukan masalah Pangeran. Angger nangis ya perkara jatuh napa? Tempo, angger guyu perkara untuk utangan, iku sing mari masalah niku. Nah, riyen mboten, hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian mazhab-mazhab Syadzili di antara sing beto niku di antara pun selain keluarga besar Kiai Halwani, mantu Mbah Mat mriki iku Kiai Rozak Usman. Kula sering diceritani Mbah Mun, Kiai Abdul Rozak iku dulure Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku kancanipun, kanca nggih mune semi guru lah. Gurunipun Mbah Dalhar. Riyen Mbah Dalhar 22 tahun teng Mekah niku zaman niku wonten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu alim-alim tiyang Jawa yang nekuni ilmu teng Mekah, namine sinten? Mbah Mahfud At-Turmusi. Wonten sing maca At-Tarmasi. Iku nggih gurune Mbah Bedowi, gurunipun Mbah Hasyim, gurunipun kathah lah. Mbah Mahfud ada anak lanang dititipaken Mbah Munawir namanya Muhammad. Wangsul teng Indonesia, terus urip teng Betengan, gadah putra Ki Harir. Di antara muridnya Mbah Mahfud sing alim nggih wonten Mbah Hasyim, wonten Mbah Dowi, wonten kathah lah. Dan itu terus membawa ilmu usul fikih. Thoriqoh kula niku nggih mboten sekedar Syadziliyah utawi Qadiriyah, harus ada ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih ku ilmu sing nguntungno jenengan sedanten. Potongan kok sampean ini iki kudu ngaji usul fikih. Tapi ora usah paham. Sing paham kiyaine wae. Misalnya sampean angger dalu kan ya turu, ya ora tahajud, ya ora wiridan. Iku nak cara wong thoriqoh sing kereng-kereng. Wong ora tau tahajud. Wong kok gak tau salat witir. Niku cara wong-wong soleh sing rondo-rondo ekstremis. Ekstremis iku mboten terus teroris, mboten sing keras. Nek cara ilmu usul fikih mboten. هذا ترك الحرام وهذا ترك المحرمات. Sampai nak turu iku artine kan ya ora dugem, ora zina, ora maling. Jadi turu iku keren. Jadi ora darani ninggal tahajud, tapi darani ninggal zina, ninggal maling, ninggal teng tempat-tempat maksiat. Saiki pertanyaan iki, malaikat iku jenis sing piye? Nah, mulane kula nu direncana pe mulang usul fikih sampeyan niku teng para malaikat. Tapi mboten malaikat sing papan atas, mboten wani kula, sing malaikat awam lah, sing malaikat awam. Karena malaikat itu kayak macam-macam. Wonten malaikat yang kita itu kalah kelas jauh, kados Jibril, Mikail, menapa malih Israil mesti kalah sampean. Pun ampun tenan niku, pun mboten ngangge aturan lah niku. Sampeyan tak ceritani malaikat Israil ganggu aturan. Tapi dia apike pancen ngoten. Pertama Allah ngersakno damel menusa. Niku ngutus malaikat Jibril. Jibril jupuk bumi dari berbagai daerah. Aku kepengen gawe menuso. Setelah datang misalnya ke Magelang mau ngambil bumi. Bumi ini kan entah berapa kecil pun yang diambil, tetap dia tuh yashinu yashinu itu jadi cacat. A'udzu billahi minka an tashinani. Tashinani itu saya ndak mau diri saya luka karena kamu ambil. Ya cara raine sampean utuh masih dicutat sithik tetap jadi elek kan? Selain sedurunge rada elek, maksudnya kan tambah parah wonten maksudnya. Nak sing ayu dadi elek, nak sing elek tambah parah. Akhirnya malaikat Jibril terbang malih. Innaha ista'adzat bika ya Rabbi. Bumi itu minta perlindungan kepada engkau. Maka saya takut karena pakai nama engkau. Innaha ista'adzat bika fa'atuha. Ya bumi itu minta perlindungan kepada engkau, ya saya harus nggak berani dong. Dan Allah membenarkan Jibril. Akhirnya Mikail dikongkon. Kowe Mikail. Sama. A'udzu billahi minka an tashinani. Bareng siti kengken Israil. Jadi menuso itu ya utang jasa mbek Israil. Sampeyan dadi menuso ini utang jasa mbek Israil. Nanti kapan-kapan nak jupuk nggih radi saya naik wong pancen dekne sing berjasa. Israil, Mikail sama gagal kayak Jibril. Bareng Israil dikongkon jupuk. Bumine yang muni a'udzu billahi minka an tashinani. Mbok macane tasinani, mbok tusinani gak penting lah. Mula orang sampean golek ning kamus. Sana yasinu muta'addi bi nafsi apa sing asana yusinu muta'addi bi ghairi. Ah, ora usah mikir ono ribet. Sampean keliru ya untuk berkat, ora keliru ya untuk berkat, padha wae wis. Ora usah mikir wis. Gak penting. Ketika muni a'udzu billah antasinani, niku jawabe malaikat Israil. Wa a'udzu billah jare. Ayyak murawwahu. Jadi dan saya istiadah daripada dengan kekuatan Allah juga. Allah perintah kemudian gak kasih. Jadi gamane ngene, aku luwih a'udzu billah dikongkon pangeran kok amen ora. Kasih wis ora urusan terus dijupuk. Terus dijupuk dilaporo pangeran terus dadi materi manusia. Jadi sing jupuk bumi niku kangge materi manusia malaikat sinten? Israil. Jibril terlalu halus, gak mentolo, ngelukai bumi. Mikail terlalu, Israil boten. Ane jenengan sering mate kai. Kula nu gadah ijazah di ijazah bapak nu termasuk mate kai Jibril, Mikail, termasuk Israil. Kula riyen ya SK, Israil kok difatihai. Kula nanti tanglet bapak. Israil kok difatihai, ben nak jabut ora plang-plang ngene. Ben rodok de etika lah kira-kira gitu. Jenenge difatihai terus kan ya sungkan maksudnya ben rodok de etika lah kira-kira. Nah, malaikat yang kita ingin supaya ngaji usul fikih niku malaikat awamul malaikat. Dan itu mungkin. Ada ulama top ini yang cerita lagi, Mbah. Ini cerita Thariqah Sadiliyah. Ada ulama top itu kon mulang malaikat. Saya ulang lagi awamul malaikat. Makanya ngendikan Imam Qurtubi, yang ngendikan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud. Allah itu punya kebijakan mau bikin manusia. Itu malaikat protes. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud. Protes itu artinya kan, ya Allah yang benar saja, masa manusia engkau jadikan khalifah? Nanti potensinya itu merusak bumi dan mengalirkan darah. Itu Imam Qurtubi ngendikan itu awamul malaika, itu malaikat kebanyakan. Karena Jibril tidak mungkin tidak punya etika seperti itu. Mikail tidak mungkin, Israel tidak mungkin. Karena malaikat papan atas ini, malaikat-malaikat sing la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Ini malaikat-malaikat yang nggak akan komplain sama Allah. Tapi ini awamul malaika ini bisa kamu komplain. Nah, sampean makome maksudnya ini bisa kamu komplain. Termasuk mereka agak terima ketika Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Tidak wiridan Kiai Mbah Mat Watu Congkol yo gelem dijajahi, Mbah Dalhar yo gelem dijajahi, Gus Ali yo gelem. Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, ya hebat manusia timbang kowe. Kenapa? Lho, kowe iman mbek aku iku wajar kowe roh swarga, roh neraka. Manusa iku ora roh. Wong ngono iku nak wedi neraka yo nganti nangis, padahal yo ora roh. Wong ora roh kok iman iku top. Mulane kula nak wong goblok ku wedi. Kadang-kadang kita dipuji yo mergo goblok ini. Jadi kula niku kadang dadi wong pinter iku yo kadang-kadang yo getun kula niku. Getune iku dienggo kongkonan, terus kaya ngeten iki dienggo kongkon-kongkonan. Kadang-kadang yo getun. Tapi dadi wong goblok lho mboten purun, yo ora enak lah. Wong kok goblok kan yo ora kepenak. Tapi di antara kelebihan manusia ya mergo sisi gak tahunya itu. وهل رأوني. Ini tentang hadis Bukhari. Apa mereka melihat saya? Kok nganti iman koyok ngono? قالوا لا يا ربي, tidak melihat. فكيف لو رأوني. Bagaimana kalau melihat saya? Wah, كانوا أشد لك تمجيدا وتسبيحا وتكبيرا. Wah, cara roh jenengan langsung, Gusti, tambah langsung maca takbir tasbih. Wong ora paham ae cek salat subuh itu. Nak dijak istighosah nggih napa? Nangis, sawangane yo koyo paham-paham. Niku sampean atuk ora paham timbang paham. Justru Pangeran muji jenengan karena ndak pahamnya itu. Wong swarga ora tau roh kok sampean kepengen berkat itu kan wajar, wong ketok. Ketok ora bayar kan seneng lah. Gitu, kan enak. Itu kan wong sampean widadari kan ya ora roh, tapi kepengen. Akhirnya tidak tahu itu bagian dari kelebihan. Mulane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nanti ngendikan, tapi saya rindu sama إخواني. Saya rindu sama إخواني, bukan dibahasakan أصحابي tapi إخواني. Sahabat tanya, "Bukankah kita ini إخوانك يا Rasulullah?" Tidak. إخواني ku الذين يؤمنون بي ولم يروني. Sing darani kancaku iku iman mbek aku padahal gak roh. Tapi iman mbek aku wajar tak ulang roh aku langsung. Iki wong-wong Magelang mau tau congol, wong ora roh mbek aku nak maca selawat yo nganti nangis. Halu qiyam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman itu kan akeh tunggal, wong ora roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan طوبى لمن رآني وآمن بي. Tapi kadang ngendikan وطوبى لمن آمن بي ولم يرني. Itu وفي رواية سبع مرات. Kita dipuji Nabi itu sampai tujuh kali. طوبى لمن آمن بي ولم يرني. Sampean Fatihah badal mbek Fatihah kula. Iku keren Fatihah badal, wong ora roh kok mbok Fatihah. Fatihah kula kan wajar. Cek urip, cek kena dikongkon lah kena dikongkon. Jadi nah, sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan karena orang ngerti swarga ya oleh iman tenanan. Ora roh neraka oleh wedi ya tenanan. Karena مجرد التصديق, mau saking imane mbek apa yang dikabarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini nopo? Lah, barang nak wis apik, iku ora paham lah iku tetep barokah. Sampean teko teng thoriqoh wis ora paham lah. Niku sing rodok hasud ya malaikat. Tapi hasute malaikat aja bayangno kok hasute sampean drengki niku mboten. Iku bahasa gampangnya, sampean ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Iku ambek Pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis thoriqoh. Ini malaikat dia protes. Gusti, mereka datang golek kancane, ora niat melok wiridan. Jadi ora trimo, berarti malaikat itu ya ora trimo bareng. Tapi ini tidak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah, sing jenis malaikat niki lho sing kita harus mengkonfirmasi ini sing. Jadi kula niku kepengin malaikat niku ing ben niku betul usul fikih Mbah Mahfud lah. Mbok sekali-kali nak wong turu kok jarani هذا ترك التهجد tapi هذا ترك المعاصي. Monggo bareng-bareng matehai supaya malaikat tuh berpikir nak kowe turu ngorok iku ora darani ninggal tahajud tapi darani ninggal maksiat. Iku piye carane nyampekno? Lha mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir, malah gaple kan ya ribet kan. Jadi niki monggo lah sih, piye kula niku kepengin lah ngrayu. Kula tak golek ijazah Gus Ali mangke sepundi napa. Tapi kula bertanggung jawab. Kula neng jeng nak ketemu malaikat, yang mau saya tanyakan pertama niku. Mergo ta'rife taat ku sepundi? Nglakoni perintah, ninggal nyegah. Sampai ninggal maksiat, keadaan melek iku angel. Kau wong ayu wis kepengin delok. Apa ae? Tergampang itu dengan apa? Tidur. Misalnya ono dangdutan, nak melek delok ta ora, delok ta ora. Nek sampeyan turu kan tangi-tangi wis bar. Gampang di turu ambek berjuang melawan hawa nafsu. Tilem. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik iku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu, wis turu. Niki mboten ijazah, niki napa niku ilmu. Nah, kula niku gadah rencana niku. Gadah rencana diskusi kalian awamul malaikat, malaikat kebanyakan, mboten malaikat awam bodoh niku mboten, malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alamah. Itu cita-citanya mulang malaikat. Yo keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi sing protes أتجعل فيها من يفسد. Iya, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek kancane. Ini apa untuk rahmat itu malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam ruh, kon mulang malaikat. Mulangi rajin ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar itu gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sing kena didelok, saking ngawurin. Gawe titik terus gambar, misalnya gambar sapi, ya jadi sapi. Kadang orek-orek antok ruwet. Beliau ngendikan هذه الخطوط الكثيرة. Gambar sing ruwet koyok ngene cek sing ora ruwet itu من نقطة واحدة. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam cek koyo apa gedene, ana Mars, ana Platus, mbok ana planet songo cek 11 cek pira wae, cek ana bumi ning ndi wae, tetep dimulai dari satu titik. Angka itu cek loro, cek sak miliar, cek sak triliun dimulai dari angka satu. فنسبة الواحد والاثنين وما لا نهاية له إلى الواحد نسبة الفرع إلى الأصل. Angka cek loro, cek telu, cek sak miliar بالنسبة إلى الواحد tetep نسبة الفرع إلى الأصل. Angka sak miliar dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah iku kabeh cabang. Sing dasar tetep si tok. Nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi aku roh swarga ora roh swarga padha wae, imanku wis ngene iki. Akhirnya malaikat tuh pinter tenan wong iki. Ya kowe nek kepen dadi ahli swarga niku niru Ibnu Sajari. Ben ning akhirat mulang napa? Malaikat. Nah, kowe kepengen engkek ya ono sing ra munggah barang. Tapi nek iku ora mbok unggahno dendam cemplung neraka malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu tidak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail, termasuk ilmu mantek. Oh, kalau diterangkan Ki Halwani riyen, Ki Dalhar suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas العالم متغير وكل متغير حادث لا بد من محدث. Mulane kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al Husunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu mau gambar. Itu gambar nggih wau. Mbok gambar iku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, gawe gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dua dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. فنسبة الاثنين والثلاثة والأربعة إلى ما لا نهاية له, iku kabeh نسبة الفرع إلى الأصل. Santri-santri sing makome pun dhuwur sampai goblok, iku ya penak padha wae. Kadang keduwuren dadi goblok, niku ya penting. Mergo mau ngaji tafsir Munir diterangno. Kabeh Quran itu disimpulno ning Fatihah. Dekne maca Baqarah ya ora iso, Tabarok ya ora iso. Apale Fatihah, seneng dekne mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku hafal Fatihah. Iku kesimpulan semua Quran. Lho, Fatihah kabeh disimpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Aku hafal bismillah. Lha cek bismillah iku cek diringkes meneh ning ba. Ba diringkes ning titik. Lah titik iki بما كان وبي يكون ما. Yakun. Berarti kabeh tafsir Munir, tafsir Jalalain mau diringkes ning titike. Akhirnya do ora ngapal Quran, ngapal titik. Mulane ya kepinteran ya dadi goblok mau perkarane terus. Ya, tapi ku asline pinter ya mau mergo sakjane titik teng ba. Mulane Quran itu ora ngarah dilawan mbek kitab seluruh dunia. Mergo Quran dikawiti bismillah, bismillah dikawiti napa? Titik. Maknane إشارة إلى أن في هذا الكون كله نسبة الفرع إلى الأصل. Jadi kabeh dunya kaya apa ruwete, cek apiye tetep dimulai dari satu titik, yaiku نقطة الوجود. Sinten niku نقطة الوجود? Allah Ta'ala. Mulane قل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Terus kula niku misalnya ketemu malaikat ya pede mawon. Mesti pede. Sampean jaga neraka, cek jaga swarga, aku jaga usul fikih. Kok nggih monggo pokoke sampean Fatihah sinten, malaikat sinten? Izrail iki ijazah nih. Ijazah Fatihah terus. Kok kalian kula nggih nate ngaji. Ngaji kitab macam-macam, termasuk sing kula ji niku wonten kitab sing radi kacau. Tapi kula seneng kacau ulama itu tetep sae. Ya mau Ibnu Sajari mulang ya diawur ae. Tapi angka cek mbok awur cek ora tetep kabeh نسبة الفرع إلى الأصل. Jadi kowe gambar wapik ya tetep sangka titik sitok. Gawe gambar elek ya sangka titik sitok. Dan kitab itu diterangno. Tumben wong mati kabeh, makhluk mati kabeh. Terus malaikat Izrail ditakoki Pangeran. Bar kabeh el sampun Gusti. Ijek sitok, sinten kula jabute? Kowe jabut dhewe. Kuwi bareng jawab dhewe dekne kuwangelan luwari. Bareng kelaranan umpama Gusti kula ngertos nek dijabut lori. Kula riyen jabut yang mukmin mboten prang-prang. Terus jare kiai kula niku, "Mbok yo malaikat Izrail ngaji lah." Mumpung dadi getune jeng ben nyampe niku. Lah ini piye supaya ngertose mulai sakniki lho, maksudnya niku piye carane lho. Tapi saiki yo mboten saged. Dados riyen kiai hubungane mbek malaikat ku santai di Fatihai. Tapi ini buatan melecehkan malaikat buatan. Memang ini kalau عوام الملائكة niku saged protes, tapi buatan protes protes Pangeran kados tiyang demo niku buatan. Mengkonfirmasi أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Jadi kathah teng cerita-cerita malaikat sing عوام الملائكة. Niku ya komplain ketika imane manusa dianggap luwih iman timbang malaikat sing عوام الملائكة. Mergo Allah muji wong ora roh kok percaya, iku saking tasdike teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketidaktahuan kita ini kadang harus dipertahankan. Wah, ngaji والله أعلم. Ora Pokoknya ilmu Quran disimbol ning Fatihah. Fatihah disimbol ning Bismillah. Bismillah disimbol ning titik, ning ba, ba ning titik. Sampean wis ngerti titik. Berarti wis roh kesimpulannya Quran kabeh. Dadi wis mulane wong nak kepinteran dadi goblok iki perkara ngono. Akhirnya ora ana faraid, ora ana ilmu apa ae wong mau dadi napa? Titik. Ana anggere wong Jawa anggere gak paham titik-titik ngene. Maksudnya ya ora paham niku. Terus kula niki hormat buyut kula Mbah Jamil sampean ngundang kula nu haram ora. Kula niku mbah kok cek kakean, tak unggahno buyut lah sing oleh ngundang kula. Dadi jumlahe mboten kathah. Kula kepengin madzhab Syadziliyah, cek Qadiriyah, napa madzhab-madzhab sing lintu Tijaniyah, pokoke nderek thariqah mutabarah sing riyen digagas para kiai. Mergi thariqah nek mboten gadah sanad iku ribet. Tak dudono sanad ya. Sanad niku nak dicek niku mboten dicek dari atas ke bawah, tapi dari bawah. Kalau beri contoh, sanad itu kayak حلقة مسلسل, jadi kayak apa itu lingkaran sing nopo di rantai. Nah, misalnya saking Nabi Adam, rantai itu kuat, terus Nabi Idris kuat, Nabi Nuh kuat. Iku terus sampai Nabi Muhammad ini induk. Lah Nabi Muhammad misalnya Abu Bakar, Umar sampai para sahabat, para habaib, para alawiyin, para hasaniyin sedanten. Iku kalian Allah ditarik mawon. Ditarik. Angger sing protol berarti gak kuat. Nah, sehingga riyen kula nate zaman Mbah Nafek Sugeng, Mbah Nafek Hajen niku tesih keluarga sedanten. Sanad thoriqoh itu tidak diuji di atas, tapi diuji di bawah. Mulai Kanjeng Nabi didawuhi فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Jadi seksi nak Nabi Ibrahim ku pun nglakoni tabligh, tabligh dakwah maksudnya. Saiki bahasa tabligh Indonesia ku maknane mboten macam-macam. Nggih. Nabi Nuh mun tabligh, pun dadi nabi risalah. Iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye? Kanjeng Nabi wow, napa? Rantai itu dibetok. Ternyata ora ono sing coplok. Kalau nggak ada yang coplok, berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar, sampai Nabi Isa benar, terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Terus mungkin wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Faqih Muqaddam, sampai terus Imam Ghazali misalnya sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Faqih Muqaddam terus. Nah, gilirannya sampean bendrat misalnya. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong soleh. Padahal rantainya itu bendrat. Terus muridem ternyata luwih soleh timbang sampean. Bener-bener wesi sing apik. Lah kok ditarik gurine petol. Lah petole sampean ya wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji itu yang paling belakang. Kena gak diganduli, mana cara orang Jawa kena gak diganduli. Ternyata gurune itu makomnya mau bendrat gak di sanad. Jadi ditarik ya protol. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya gak iso tinggo. Mulane darane munqothi', itu ditarik itu protol. Mulane syaratnya sanad itu harus kuat. Mulane kula kadang darani ngalim wong nggih seneng kok. Rasane nggih isin, tapi kadang nggih seneng. Senenge iku misalnya aku bodoh iku ya sakake Mbah Mun. Ya murid kok bodoh kan ya isin, cara oleh milih takdir kan ya isin. Lan darani ngalim wong ya seneng ae, sakake Mbah Mun ben murid alim. Darani bodoh ya seneng, kadang bodoh nggih barokah kados wau. Pokoknya seneng mawon ya kula, darani bodoh ya seneng, darani alim ya seneng. Darani soleh ya seneng, darani rapati soleh ya seneng, ya biasa mawon. Wong sing darani luwih bingung timbang kula. Ya kan kurang penggawean, lha opo ngukumi wong liya, awake dhewe iku ora tau dipikir kok ngukumi wong liya. Tapi kula namung cerita. Jadi misalnya sanad thoriqoh atau sanad ilmu, niku nanti dites itu di belakang. Jadi kados kula misalnya ditarik, kok gak pedot, berarti Mbah Mun kuat, Said Muhammad Alawi, Said Alawi kuat, Mbah Zubair kuat, Ki Fakih Maskumambang kuat, Mbah Mahfud kuat, sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi. Misalnya saya kok tidak benar, terus murid-murid saya yang ketiga dari saya narik, ternyata protolnya di saya, ya sudah tersangkanya saya. Nah, protol ini muridku ya sudah tersangkanya, makanya konangan. Nah, di sini sirinya kenapa Nabi Nuh, Nabi Idris kabeh kesaksian dakwah ora iku ning paling guri rupane Rasulullah Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Karena ketika ditarik kok gak ono sing protol, berarti semuanya benar dan kokoh. Begitu juga istinad kita thoriqoh misalnya Syadziliyah, cek nopo Qadiriyah, cek Naqsyabandi, sekarang kiainya ditarik. Ditarik kok orang-orang sing protol berarti cek bener. Nah, sing protol ya sudah digenti mawon sing protol, ganti guru, tidak kena gawe catokan. Nah, ini kiai kuno nak darani ku dinggo catokan kena gak guru cantolan, dinggo cantolan kena ta ora. Lane darani sanad-sanad itu slendenan. Jadi misalnya kalau slenden tembok kuat, tembok cor kuat. Ya ono guru abal-abal. Mbok triplek wis rusak juga slendenan ya geblek. Mulane darani sanad, sanad itu napa? Sandaran. Ya kalau suwun barokah mengenang seperti ini kita akan memperbarui sanad. Ya karena إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Ilmu itu agama. Makanya guyone kiai-kiai coba anggap guyon uraan mboten. Ndak gampang. Ada maksiat yang begitu menggoda, kemudian kiai-kiai guyon mbek kancane. Ora guyon mbek wong ayu, ya ora guyon mbek wong-wong sing kok iso. Ku setan yo pusing tenan. Lho nek ning gone nggon maksiat ana wong ngakak-ngakak kan pantes, banyak tontonan yang mengasikkan. Iki ketemu kancane padha mlarate cocokan melarat. Ini yo guyon. Niku setan sing pusing. Kok iso menikmati hal yang tidak maksiat. Iku madzhab thoriqoh Syadziliyah. Pokoke قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Pokoke urip seneng. Lho cara sampean dadi setan pusing gak? Ana wong padha mlarate, padha ra jelase ketemu ya guyon. Bojomu piro, Kang? Alhamdulillah selagi ra bojo. Tapi ya nang pegatan. Ya tetep munine alhamdulillah. Lah Kang jadi iman be Islam adalah si kuwe ning mergo apa-apa ra duwe. Iki kula suwun. Apa madzhab Syadzili itu bapak kula wis sangat Syadzili ya, tapi di Rembang karena suasana Rembang rata-rata lebih ke ilmu. Madzhab Syadziliyah yang paling populer itu ada kalimat ini. Ini sekaligus penutup. قليل العمل مع شهود المنة من الله خير من كثير العمل مع رؤية التقصير من النفس. Jadi misalnya orang sholat rubuh gedang, mantan preman puluhan tahun ora tau sholat, terus sholat rubuh gedang ya rapati tumakninah, Fatihah ya rapati bener. Itu nak cara madzhab Syadzili, di apike Pangeran. Wong koyo ngono kok ditakdir gelem sholat. Jadi شهود المنة من الله. Lho, saiki gelem salat iku ana peparing sangka Allah. Ya rupa-rupane ditakdir napa? Salat. Jadi cara pandang itu tidak gampang. Orang mendapat hidayat akhirnya mau, meskipun banyak taksir, banyak pepekone. Tumakninah ora bener, rukuke ora bener. Tapi kowe iso membatalkan rukuke wong, sujude wong. Tidak bisa. Nah, cara Imam Syadzili sing didelok iku ditakdir salat itu dulu. Ya, saya ulang lagi, ditakdir. Mulane wali-wali songo riyen ana salat rubuh gedang ya dibar wis. Bukan pembiaran kesalahan, tapi nanti diproses lah. Sing penting gelem salat riyen. Misalnya pas latihan sholat terus kon maca ikhfa be idgham ya ora sida salat. Walau do keliru dah kurang kenceng, walau pusing kan, ah rasa sholat repot. Karena ini ilmu. Jadi Abul Hasan Asy-Syadzili itu masyhur nah, ngendikan itu شهود المنة apa قليل العمل مع شهود المنة من الله خير من كثرة العمل مع رؤية التقصير من النفس. Jadi misalnya orang wong sholat itu ya ora mesti ditampa. Tapi keren, mergo ditakdir sholat. Jadi cara kowe ketemu Pangeran wis ora isin. Kene donya apa wae, nate sholat, Gusti. Sholat kula nggih keren, nggih sujud mun top. Lah, mau coba nggih mboten maca napa-napa pokoke sujud. Karena sekali sujud ini salah tempat, jadi murtad. Orang sujud pada berhala, hukumnya kafir mboten? Kafir. Tapi sujud kepada Allah hukumnya menjadi mukmin. Kamu ora usah mikir, tapi sujudnya ra eling Pangeran. Tapi tetap ini luar biasa. Ulang lagi, ini tetap luar luar biasa. Itu cara cara berpikir sini Abul Hasan apa? Asyadzili. Jadi beliau itu masyhur itu makalah beliau. من شر الوسواس الخناس itu adalah orang diingatkan sisi negatifnya dibanding sisi positif. Kalau wong Islam sing fasik-fasik itu ya elek mungkin wong fasik. Tapi تكثير سواد المسلمين piye-piye memperbanyak jumlahnya tiang nopo? Islam. Kalau wonten tiang fasik teng perapatan. Hubung dene Islam ana wong mara masjid itu gak iskal. Ini nak dekne wis fasik ora Islam. Wong mara masjid itu kan iskal, iskal itu janggal. Tetep ana نور المؤمن العاصي, ngendikane Abul Hasan Asyadzili ku nure wong mukmin sing maksiat umpama diketokno niku iso ngebaki langit mbek bumi. Senajan to sing paling maksiat. Karena di situ ada konsensus untuk orang dianggap wajar ketika sholat. Misalnya wonten yang mukmin ora sholat, terus wong sholat itu nganggep wajar napa mboten? Wajar karena dia nganggep butuh Allah itu wajar. Tapi kalau dia tidak mukmin, wong mukmin itu aneh. Dan kalau nanti dipamiti tiang, kalau badhe jotosi tiang, lah kena apa? Yang kapal pesiar itu ana Jumatan, ana wong ora salat iku mangkel. Dadi go Jumatan, itu dijotosi. Lah apa? Mergo ngenyek Jumatan. Nah, padahal sing ra Jumatan nyongkone dekne balane, perkarane padha ra Jumatane. Tak takok, lha kowe dhewe Jumatan nggih mboten, Gus? Cuma ra trimo nek ana wong ngenyek apa? Jumatan. Artinya gini, barokahnya orang Islam yang banyak ini ada konsensus bahwa kita ini mayoritas. Lha umpama sing mbok hitung Islam iku sing saleh tok, wong Islam iku minoritas. Lah, di sini hebatnya madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah yang mengharamkan atau melarang takfiri. Ora oleh wong Islam kok mbok anggap napa? Kafir. Apapun salah. Soal salah ya tobat, tapi ora usah dianggap napa? Ora usah dianggap napa? Kafir. Ini sedurunge dugi mun kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.